Ya masa ini juga ngeblok. Udah mau main. Ora, yo.
berkeket. Bisa boy. Kuping apa? Gawe ngombe santai nggo tangan nggo sikil, nggo kuping ora munggah. Nganggo tangan nggo sikil wis ora iso. Sumom. Nganggo kuping lho. Nggo kupingnya ora. Oh iya no. Berani ya? Berani. Kalau kamu ngerti Pak. Kok dia ngerti? Dicoba, dicoba. Dong lapas kowe dok. Kuping model opo? Apa ditonton? Ditonton cuma korek. Sudiro diro tawo. Jebul sisi kewitan gunung papan kene bisa merah. Apalagi mengerti. Angin ngerti oleh manusia. Ramung kuitan kewitan. Sawangan si pisan menang. Bakal tawas padana. Ngawur. Jawa Tengah Madumo. Kudu gedang goreng. Elo goreng.
Aku boleh minum itu. Medan seminggu orang lain. Ayo coba aku Pecah. Rawat dia aku kena. Nangis. Aku bakal ngundang kancaku. Orang dia orang. Aku ingin dulu untuk iblis makan betul. Kudunya piye? Ya tak ada aku. Oh, ini aku. Sehari mana sehari kau cukup. Lu terus aku. Penguasanya rasa tembak. Oke. Gawe aku. Apa nek? Kowe iki tak meneng iki. Apa nek gue? Tuh. Nek aku dadi aku. Lah aku iki geteni kowe dadi wong. Lah ayo kowe dadi aku. Lah sing geteni aku sapa? Mbok. Loh. Kowe. Mah. Dadi kowe? Iki dadi asu. Geteni aku. Lho ora? Ya. Aku wis dilep geteni kowe ora. Malah aku kowe asune aku. Apa? Nek grong goblok. Rasa. Kok kowe jajan aku, Bang. Oh, gobloke. Lho iki takon nanggo kowe kok malah gobloke to. Iki gak gawe. Nek guri lho do antri kowe maleh-maleh kok malah sowe ra wong. Lu nek bener nang ngene, oh wae kan. Masa Ini orang mau patah, lebih lagi. Ini kalau